Apa lho kuwi iki? Apa? Kowe iki lho. Nah, sak kowe turu aku ora turu. Kamu cinta sama aku? Ya. Ora ada cinta-cinta. Ya lah. Kok iso Hah? Masa piye? melem dalu. Aku rasanya tahu dong warungan. Marungan Jam 7 Rino. Nah wis ana sing wis Papat Rino dong wis bukan untuk warungan wis sindiran aku. isuk temen. Ya bengi kuwi kok. Bengi apa jadwal kuwi kok. Nah kan jam 7 Rino. Saiki wis ra ono. Hah? Saiki wis ra tau ono sindir kok ya. Kok piye ya? Nah ora ono wong kok ono sindir. Ya sing nom-nomku marung tuh aku ya wis leren. Wis ono gentine leren. Nah, sing buka jam pira dong? Rino kuwi dong. Asal nang kuwi jam pira dah. Urung asal kok. Urung asal nang kuwi ganjel rata aslinya jam 7 Rino. Enak wis le. Wong wis ora kaprah. Masuk akeh wong ngono iki. Ya wong rate, wong mulung, wong ini kene arang-arang, wong kene. Wis biasa, mbok dhewe, dulure dhewe, nek wong ada-ada. Bongkol kita barang. Akeh. Aku dirabi wong bongkol iki marung bongkol. Kok dirabi wong bongkol bareng sih. Iya, mau ngaji iki, ngaji bongkol, ngaji sirap, bojoku kabeh. Piro wae bojomu akeh temen. Bo akeh temen bojone ya. Ya aku bojo sitok rung duwe, dhewe wis 5 ya. Sak nyetet kuwi. Nah urung duwe kok. Urung duwe ta. Enak dinduwe. Wae men 5 jan. Iya, 5. 5 ora urip kabeh. Wis mati kabeh. Nek 5 nek ora urip kabeh kok. Mati, munaji mati. Nah akeh temen ya. Bocah bongkol munaji. Kok viral iki kok iki. Mati munaji. Ora tau rene ya. Nah nek wis nek sindir wae teng rene ya mampir. Nah nek wis ora tau rene ya mati no berarti. Mbok. Ana sindir iki ya. Nah kan dodol apa? Nah bang gawa ta. Pasang tukuran tak. Aku ke wong kono kok wis dinan kuwi wong kuwi kamu. Dodol opo ngono iki? Wedang tok. Ya wedang jajan ya apa to? Wedang tok. Nah, nek kowe wedang tok. Ah, kaya sarung. Ya, menawa wedang tok sapa ngerti. Pintu warung wedang tok. Ya jajan